Bateh video sing ngetokno uler nok menu MBG Kabupaten Tuban. Hal iki diroi murid pas ngentokno anduman MBG nok sekolah dasar. Dan Ramel jaluk petugas luwih teliti gara nyangkut kesehatane murid. Yo kaya iki bukti video sing ngetokno eneke uler nok MBG SDN siji Compreng, Kecamatan Widang, Kabupaten Tuban pas dino Rebo awan. Nek jero video sing suwene 19 detik iki ngetokno siji uler nemplek nok sawi sing dimasak bareng mie instan digawe lawuh MBG. Onoke kedadian kuwi salah sijine wali murid misahno sayuran iki ben ogak dipangan karo anake. Sakteruse wali murid langsung laporno kedadian iki nek Babinsa sak panggon. Ngentokno laporan kuwi Kapten Infantri Hasan Bisri dan Ramil Widang selaku pendamping langsung nekani lokasi gawe mesthekno kedadian kuwi. Mantan dan Ramil Kecamatan Grabakan iki jelasno nek pihake wis nglakoni pengecekan karo pihak MBG ya wis njupuk panganan kuwi terus diganti karo sing anyar. Sauntara kuwi temukan uler iki nggur nok saadah MBG. Kedadian iki ndadekno pembelajaran kanggo kabeh ben luwih waspada karo teliti gawe njaga keselamatan ambek kesehatane bocah-bocah. Ziki Muhammad, JTV.